mungkin kita masih kira lagi ciri wat kusul kunjuk buat dengan sanun Allah Taala yang sampun kepareng paring rahmat hidayah hidayah sehingga kalau dengan pun itu perjalanan sami sakit matempal manunggal wonten ing balai budaya Minomartani ingat salah cengipun satripun acol kapurwakani kepareng pulau badeng maturaken menggah rantam ing acol ini badi kaaturaken wonten ing galu puniko ingin sepisan pambuko wontene angka kalih atur pangandikan saking panjenipun Bapak Sukardi dipun lajengaken atur pangandikan saking panjenipun Bapak Andi Wisnu Wicaksono rantamnya colo kalajengaken pangutuk dipun lajengaken pagelaran wayang kanthi sumangga Bapak Ibu acara kita purwakani kanthi waosan basmalah kula dherekaken wontene ingkang rasuk agami sanes kasumanggaken basmalah kapurwakani bismillahirrahmanirrahim matur nuwun acara candhakipun inggih menika atur pangandikan saking pinjenipun Bapak Sukardi pedal sak cakapipun kawula dalaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Panjenenganipun para sedaya pamanggih ingkang satunggu kinurmatan langkung rumiyin monggo kula dherekaken maturaken syukur wonten sanggung Allah Taala alif kangipun rahmat lan badhaipun nikmat ingkang sampun menawi kinurmatan kula sami sanggo ing dalur nika kita saged nyawiji wonten bali budaya minum matani yang dikikam di jenderin sampai kolom buatan kesempatan orang-orang salam yang kita sah kalau jenuh dan kita kita kali nabi Abu Muhammad salam kemarin pun kelang tahun empat yang dia tenggelam tahun itu hingga kalau nanti kembali pun tabar ramai kolom hingga awal kali hingga kalau nanti tamu, bapak-bapak tamu saking minggir sedang ngaruh putih ini sing komplit ini sedang agung minggir Sleman lan para adik mahasiswa ingkang kula ngarani Pemimpin kelas kelas awis atas nama pemimpin panitia sebagai budaya minyak tani ngabarkan sumbrewo alam ngatur simpan wun awis dengan usaha sebagai sampun rawu konten yang tukul wiki kami di sehat walafiat dan berpilih sate panitia lulu untuk sing sama dua bangsa sami anggir ini pun nampi rawi pun para bapak ibu dan adik kirang perayani kemasan dan sebagainya kami atas nama panitia nyuwun pangapunten ing sakabehing pun. Salajengipun para tamu ingkang kula hormati samangke badhe kawontenaken pagelaran layang kanthi ingkang dipunsedayani dhumateng Ki Dalang Edi Pursu Baryanto. Ing wusana para tamu sugeng mirsani payang kajel ing dalu punika kanthi konani adicara samangke mobile boten kathah ing dados atur kula ana menawi ngatur kula nyuwun bilih samodra sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih matur nuwun kangge panjenenganipun Bapak Sukardi. Acara candhakipun inggih menika atur pambagyo jadi pun saking Mas Andi. Semoga Mas Andi Wisnu Wicaksono. Kemudian, assalamualaikum terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Kota Tembuan Pantingan Sidoyo. Matumun. Jadi pun. Atur kaitan. Nomor suara. Konco-konco saking sedang agung pinggir Sleman dan agung Trawo ya. Kalau betuki saking museum kayu wonten ing Mojokerto lan ugi konco-konco saking vokasi Gajah Mada maka tentu kalau wau saking konco TV streaming dan batin liput ugi wonten diwanti dan menika
Matur nuwun ugi menika katur dhateng kanca-kanca wani wirang ingkang dalem menika kinerjaken lampahipun acara ing dalem menika. Tapi karena ini audiensnya campur, maka akan saya sampaikan dalam bahasa Indonesia bahwasanya kesempatan pada malam hari ini kita itu akan mengadakan pagelaran wayang kancil yang perdana dengan judul Sang Pangeran, di mana acara wayang kancil dengan judul dengan sejarah tribut to Kilejar Subroto. Nanti rencananya kita adakan selama setahun dan pementasan ini tiap bulan akan kita selenggarakan di Balai Budaya Minomartani, tepatnya di minggu-minggu awal tiap bulan. Selain itu perlu kami sampaikan bahwa sebenarnya Balai Budaya Minomartani kita telah berdiri dari tahun 1990 dan kerjasama dengan BBM, dengan UGM, dengan berbagai pihak yang lain juga sudah banyak terjalin, dan moga-moga kerjasama yang terjalin selama ini bisa berjalan dengan lebih baik lagi, dan moga-moga ke depan hajatan kita untuk tribut to Kilejar Subroto yang telah banyak-banyak memberikan andil di bidang wayang kancil nanti juga berjalan dengan lancar. Dan kenapa acara ini diadakan tak lain adalah untuk mengenang beliau, dan juga tentunya kita juga ingin mengembangkan mudah-mudahan kancil lebih bisa membumi lagi sebagai salah satu sentra wayang yang ada di Daerah Istimewa Yogyakarta secara khususnya, dan di Indonesia secara lebih umum, dan bahkan kotak wayang kancil yang ada sudah tersebar di berbagai belahan dunia. Salah satu karya lengkap Mbah Lejar yang ada di BBM ini, ada lagi di Museum Jakarta, ada lagi satu kotak di Belanda dan beberapa tempat lain. Namun demikian, boleh dibilang yang dipakai untuk mayang dan karya beliau yang ada di Jogja adalah di Balai Budaya Minomartani. Mungkin terkait dengan hal ini nanti akan lebih panjang lebar disampaikan oleh Pak Edi ketika nanti mayang. Dan selamat datang juga untuk Ibu Irin, matur nuwun sudah rawuh di BBM, dan juga teman-teman yang lainnya. Moga-moga apa yang menjadi ujung kita bersama bisa terlaksana dengan sebaik-baiknya. Demikian apa yang dapat kami sampaikan. Tak lupa kita memohonkan doa untuk Mbah Lejar, untuk Mbah Surani, untuk Mbah Wiryati Subroto, di mana mereka-mereka adalah pelopor yang ada di Balai Budaya Minomartani, termasuk juga Pak Edi, generasi yang turut membesarkan BBM menika, mudah-mudahan juga senantiasa diberikan kesehatan dan panjang umur. Demikian yang dapat saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga Allah pun silakan masuk ke pun. Matur nuwun dening pun Mas Andi yang sampun ngaturaken. Bapak Ibu dan para hadirin yang berbahagia. Biar suasananya lebih hangat, minta tepuk tangannya, ayo. Iya. Saya kami adalah orang penduduk yogonya nang wanirang. Nah, ini memakai batik, maka batik itu ada artinya BAT kita. B itu baju, A itu anti, T itu tindak, K itu korupsi. Kalau orang ini tidak ada yang berani korupsi, kalau ada yang berani korupsi, ini rumah ekonomi orangnya. Ini Pak Edi ini seorang dosen. Dosen, saya juga dosen Bapak Ibu, tapi kalau Pak Edi itu dosen, dosa kalau absen. Saya juga dosen, nah, jodoh itu persen. Itu Pak Edi itu kalau mayang kancil nggak mikir apa-apa, nggak mikir amplop, yang penting stamina kuat, senangi penonton, beda dengan saya. Saya itu nggak pernah mikir apa-apa, orang mikir amplop, panitia ini yang mikir. Mungkin itu aja sebagai itu penyemangat. Ada kata yang kurang berkenan, mohon maaf. Burung Irian, burung Cendrawasi, cukup sekian dan terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacau bagi menteri Bapak Dalam. Mas Dun. Mas Gender. Mas Gender.
talu. Thank you.
diterusin mawon. Ini ping kurang ping wau kali atus panggil sakit. Yo, sakit diterusin. Kowe neng wetan, kowe neng kulon. Lah sampai terbukti sakit. Aku neng kidul. Kidul, kidul pun bubar niku. Sing bakul saki kudu diterus kayu. Bye.
jajang kuwi kupinge ombo mata kaya larot metu sih kadek nganggo tali untuk kobakapit iki pate opo iki kok padha-padhane kok buat cocok kalih awake dhewe sing kudu padha-padhane kok gajah la kae nyeritake gajah-gajah kae oh ngaten ya iki Tumenggung Jaya Aksara lan kowe Demang Jaya Klenteng pripun wan sini saiki wis sore. Awak dhewe kudu nemoni Sudagar Gading sing bakal tuku gading-gading kuwi. Monggo nek wis gading-gading kuwi nek wis dibayar. Awak dhewe sowan. Sowan nek kersane Sinuwun Cakrapada. Oh, ngoten. Yo. Iki mangke lek sowan kan di pintu nopo boten. Ah ya mak. Wong sok ora nganggo kethik. Apa wingi wis latihan kanggo kethik? Kethike nopo? Wingi latihan kuwi iki srepek sledro nem, ya to. Terus dendet drama mlebu ora drama pocet. Lah latihan ngono lali. Ayo bunda. Oh,
sinar bang puji sesanti rahayu sagung dumadi sinurung pamujo mulyaning ingkang maha kawasa abu kalawangi budaya kang tukul saka gegeting ati lan keplasing cipta temah babar kendhaing tata susila ingkang kinaryo tumuju katentremaning jagat raya. Kelir kang ginelar pasemoning urip sakalir yen kelir digulung tondo ukuting lelakon linambaran bumi pertiwi winayungan bapa akasa lan bencong minangka pepadhang widu pamayang utawa dalang anguripake wayang kang ginambar minangka pasemon lair lawan batin gedhong lawan keprak pasemon krenteking cipta rasa budi karso dene tembang kalawan gending hati pralambang lelagon bungah kalawan susah ana ing urip iki sawiji-wiji uspin pinilah awet tulondo ala becik bener kalawan lumput ono dendomengan pengiki negara Nartokopuro negara Nartokopuro dimenangake minangka bebukaning kondo negara Nartokopuro dicaritake negara sing kerep ketaman bebendu alam nek cara saiki alam yang wongso rendeng kakek mudan mesti akeh papan keterajang banjir sing rusak tanduran saenggo papan panen mesti gagal yang wongso ketiga mesti dandan nganti sasen-sasen saenggo tutup kali lan sendang podo asam negara Nartokopuro duwe alas sinebut alas Nimantara papan dununge satu kewan mligine gajah mung wae cacahe mung kali setitik yang ono negoro mesti ono sing dadi raja negoro Nartokopuro duwe raja sing asmane Prabu Cakrapada ora kapan dadi raja ono negoro Nartokopuro amarga Prabu Cakrapada rumangsa tansah dibebingung dening kahanan alam nalika srana Prabu Cakrapada lagi nampa suwane putrane kakung kang asma Pangeran Hastipapa uga Patih Jayakuncara lan Tumenggung Jayahaksara mangkono pangandikane Prabu Cakrapada marang Patih Jayakuncara Patih Jayakuncara lan para setana kabeh kepengakno anggonira lungguh
kau orang gabung Kanjeng Rama, Kanjeng Rama sapa padha kepian bojomu olah tetangen ana ing desa desa kepi punten dalem sewu Kanjeng Rama sapa padha mriku boten saged ngasilaken panen ingkang kathah amargi sakmenika negari Narpoko Kurusawane kirang toyo omoro ya wis ora dadi apa Patih Patih Jaya Kucul kawula wonten dawuh kepiyang dhumu guru gajah-gajah nggih sampun sampun nggih sukses sukses kita bu ngopo sukses meniko nggih kasil darah kono ono gajah piro wonten gajah sekawan atus patang atus nggih dadi ono 800 gading nggih sudah kare wis padha teko sampun ditimbang pirang kilo wah ya kata sangat naik tiba saiki duite nanti sampun kula caosaken wonten Jurarto wonten ing kraton Narpokapura oh karmu wis tak caoske tunggung Jaya Sugeng iya, sabun ya, ya sampe kaya jalan supir, kaya jiwet-jiwet ya orang tau korupsi orang apa-apa itu mesti laporannya apa pun ke dalam sewa Kanjeng Rama Kanjeng Rama Cokro Podo orang apa putraku, biar bocah bagus dinten menika kepareng ingkang putra badhe matur sekedhik war matur apa kowe arep nyuwun bangsaning kudu mboten Kanjeng Rama apa busana sing endah-endah mboten Kanjeng Rama lah sliramu arep matur apa kowe iki ingkang putra menika mangertosi yen to negari Natakapura menika boten ngasilaken menapa-menapa amargi kathah berbentuk alam ingkang wonten namung satu kewan mliginipun gajah-gajah menika wonten kathah arbu nggih nyuwun pangapunten menawi sejatosipun ingkang putra menika boten sawujud yen negari Natakapura menika pados arta menika kok mejahi gajah-gajah lan gadhingipun dipun tugel lan dipun sakti wonten ing para sudagar menika karbu nggih menawi sakit Kanjeng Rama anggenipun menjahi gajah-gajah menika bukti sampun kemawon mesaken gajah-gajah menika gajah-gajah menika namung kanthi sekedhik sak menika tak kandhani yo Mir putraku cah bagus sira sesuk bakal genteni ramamu ya aku iki dadi panguwasa ana negara Natakapura kowe saiki kudu ajar kudu sinau Kanjeng ramamu iki duwe kewajiban ngayomi kawulane sing cacahe akeh banget kudu urip tetanen gagal iye sing ana mung gajah-gajah ga
gading gajah. Monggo gading gajah kuwi yen didol wae. Duit akeh banget. Duit sing akeh banget kuwi mau bisa dienggo. Menehi pangan sadengah kawula ing nartaka kula kene. Mriki Kanjeng Rama Cakrawarta. Kula iki mangertos menika. Namung nuwun-nuwun sewu. Menawi kang putra tetep boten saujud yen Kanjeng Rama menika anggenipun padosanto ngangge menjahi gajah-gajah menika. Dari sa bagus. Kowe kuwi ngerti apa? Umurmu kuwi piro? Ngerti apa kowe bangka prajen? Nek pancen kowe ora sarujuk karo namamu. Minggat dina iki. Thank you.
Yo, aku itu menggung saya tor. Orang bosok kowe karang. Apa kamu? Tunggung saya tor. Piye? Mau ngarep ono pisowanan kowe nak ya wis ngerti ya. Aku rasa rujuk karo ramaku Prabu Cakrawala. Arepmu kowe gelem sumingkir apa ora? Sumingkir piye? Ojo bujung-bujung gajah. Wah. Aku mundi gawe kanjeng rapamu. Deoraku oleh bau kurma. Wani karamu sing tak wedeni abamu. Kena tak candak sabarke berbatan sumur kuan bau. Orang urung, nawo, konangan orang.
prajurit aku bakal di cacak tunca. Thank you.
kayu nepo rosa sakti Oh.
Eta-eta ini yang mengucap loro kira seperapat. Saya ini rano goro-goro jam siji kira seperapat. Jam loro kira seperapat. Begini Petruk Soan yang balai budaya Minomartani. Saya perlu mengerti setan yang balecar yang nanti setahun wayangan kancil sabar saksi bisa begini Petruk dadi wakiling poro satu kemah metu sedelek coba cerita. Penontonnya ngantek dong ngantek sing nang mburi monggo penontonnya nom-nom bagus-bagus ayu-ayu ning yo kuwi penonton kepaksa delok wayang kok kepaksa ora delok wayang awas bisimu Orang-orang kuwi kongso-kongso pada merene kuwi amargo mata kuliah kuwi ana kaitane karo pabel. Begini kongso-kongso kuwi golek ilmu tambahan sing ora diwenehke ana ing pasinaon. Dimulai ya Pak Petruk. Nah, ya wayangan setahun saben saksi ono dalange wah kuwi sing paling tuwa dhewe nganti sing bayi monggo ping ora iso kabeh penting yo no sambetan yo no crita wae meneh ning yo kabeh mau usaha kanggo urip-urip warisane Balajar Subroto yo kuwi wayang kancil. Senat barang ini. Singkat kuyong, waktu singkat kuyong ini yo begini. Mau ni ada bantingan. Neng basan kancamu, sing asmane. Sono hatol, neng kok sono hatol. Nanti dulu lagi sing ngono bro. Nanti ini sono hatol. Gawe poster luar biasa gegernya alam semesta tenan. Wah kancaku saka Australia iki rawuh Wairin kuwi Wairin iki rawuh kuwi pecinta kancil pecinta Balajar Indonesianis begini iso rawuh matur nuwun Wairin nggih dan ana meneh kancaku saka Inggris ana asmane Mbak Sarah Bilby. Iya zaman aku isih mayang tahun 80-an iki wayang kancil nek ditingetke aku. Saiki yo urip nang Inggris melu mengembangkan wayang kancil nek ngono. Aku kelingan perlu poster iki jur. Pak Petruk aku harus menaik kontribusi bu bayangan setahun ini. Neng mesti tak, ya. Irek tak. Nes, neng lu tak sibo. Lu tak sibo lu untuk menggulung saya sudah. Nah, sing wes neng tangan ki yo. Aku suka mancan, aku suka Jepang. Senengnya Yoshi Sam. Jadi saya kira orang so rapuh neng gini. Menaik dua, 500, 1000, begini, konsol-konsol singurai song, bosol sewon, dibantu ngaku terjemahan langsung, singonohai, singburikai, sekon sewon yang bahasa Indonesia. Kuwi sing kesemangi dosen sekolah vokasi UGM asmane Andri Handayani.
orang yang takut yang terus dibagi loyo mohon. Salah-salah, tapi salah orang kok balik. Amargo isi latihan. Nah, sing kulang kai, kulang tu kai. Kuyo tilas mahasiswa jurusan Inggris transportasi juga yang saya ingin lulus. Rencananya tahun 2019 harus bajuke S2 nya Australia. Ini sih lupa kok begini dheweke nang kene. Dheweke kuwi arep golek jam terbang, arep nambah CV-ne. Mergo bidang sing dipilih kancaku kuwi sing asmane Pratiwi Wirati, ileh-ileh Pratiwi Wirati. Kenapa? Kuwi arep njukuk bidang interpreting karo translation studies. Kuwi iki ora begini penjenengane Mbak Pratiwi Wirati kuwi praktek. Nek perlu praktek setahun di Bali. Setahun bener ora? Pon makin besar kulo banyak. Pon makin masih pinter sama. Eh, tak mungkin. Iku kulo begini Balai Budaya Minopatani nganake kegiatan kuwi kanthi moto. Motone supaya kegiatan-kegiatan yang Balai Budaya Minopatani ini migunani tumraping liyan. Nah, bayangkan diri ini, silakan yang mau memanfaatkan secara akademik, monggo. Argo penelitian, monggo. Wih, mahasiswa musik, rodo tua-tua, wih. Wih, soko pengajian Amerika. Begini, tak apa nulis paper. Nggak, cuma tulang doang. Besok, dikelompokin, band. Ono sing arep neliti Wayang Kancil setahun ini, monggo secara akademik. Begini, aku uga ono tamu Joko Mojokerto. Asmane nek ra kleru mau Mas Temu. Iki kuwi saka Gubuk Wayang. Wah, Gubuk Wayang iki saka Mojokerto kuwi museum. Nang kono kuwi jare Mas Iki kagungan koleksine barengan wayang kancil. Mula wis buat mlayu mrene kowe direkam. Monggo nek kecelik Mas Iki. Orang keselip ya, katakan goro-goro orang kewane sih ngotongnya gak ya. Kacilnya rano, iya gitu. Ini wayang kacil apa wayang kirek gitu. Ya monggo kacilin untuk orang kita. Nah, kui sing Mbak Pratiwi atau Mbak Antriwi senengnya terjemahan langsung, spontaneous translation. Apa sing diomongke Petruk nang kene terus diterjemahke. Monggo kuwi burung ngerti. Burung kompromi karo aku polakone apa lakone apa antri iki mau tambah. Pak Petruk nang lakone apa niku? Asakan kuwi. Ayo sak aku. Sing penting kowe wis aku. Apa nek kelaru? Kelaru ya wis. Ora kok dipunjaran nek kelaru. Nah, wayang kancil kuwi wis digawe balejar. Iki sih diuripke meneh balejar. Kuwi taun 80-an, awal 80-an. Lho kok diuripke meneh? Mergo biyen jaman taun 1920 kuwi wayang kancil wis ana nyang Solo. Kuwi sing nate mayang asmane Raden Mas Sayid, Raden Mas Sayid yo penyungking tata mayang. Lah biyen mayange kaya apa? Nah miturut pengendikane Raden Mas Sayid, wayange kuwi ilih eblek kewan-kewan sing ana wayang bawa. Kuwi dienggo mayang kancil. Sumber ceritane werna-werna yen Soko, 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 Sumber-sumber lawas.
Nih perkembangan ini cerita kancil. Kalau dalang-dalang ini ono sing ora njikuk saka cerita Laras. Ono sing duduk saka kitab itu Padisha. Ono sing njikuk saka hikayat Pelanduk Jinaga. Ono. Ono sing gawe dhewe. Soal khusus itu ceritanya apa bang? Batut kancil. Bayang dong. Kancil disandangi katut kocok lo biar gua orang. Anakku bisa itu si mayang. Enak. Bisa ini kira apa lagi? Betul. Kuliah, saya akan nulis skripsi. Mahasiswa Purwokerto, Unsud. Nah, ono perkembangan nenggon tabuan yono nenggon sandangane sing nabuh yono mengiki aku nengake menabuh suwa dari pasar itu kan wayang kancil pendiri apa begitu buat dari pasar ini yang kenapa juga kukung sing bonang kae nek bali tenang ya sing bonang kae. Bali ning rada rada kaya Bali karo iki Mas. Oh, Bali karo Yogyo, hasilnya kaya ngono kuwi. Kuwi Bali tenanan. Eh, nah dadi yo kuwi perkembangannya nanti diceritake sewengi ora antek. Wengi iki aku kepengin ngaturi kancaku anggota Simoni. Sing pertama aku ngaturi penjenengane Bu Airi. Bu Airi, silakan masuk ke sini Bu Airi. Wis sampun Bu Airi. Oke. Iki nang iki basa Inggris. Lah apa kok ande karo TV yang terjemahke basa Jawa. Foto sama Tura. Ora ana diterjemahke. Niku. Wah, basa Bengkulu. Cukentalu basa Bengkulu. Nah. Jangan aja nek basa Inggris ya koyo kuwi. Saya sedikit malu karena saya belum bertemu dengan Petrus. Saya sedikit takut. Orang sangat penting. Gak usah takut. You don't have to be afraid. You just say that and answer my question. Okay? Uli. Uli kenal dengan Pak Ojar ya? Ya. How Pak Reza? 15 tahun. Lama. Yeah. What do you think about him? Oh, I'm very impressed with Pak Reza. He was an incredible inspiration. I first met him. I heard about him, and then I went to his shop, and I couldn't believe what an amazing shop it was. It was just so colorful, so many puppets, and Pak Reza was such a personality. He just told stories all the time, and so I was very impressed with his passion for the council, and also really impressed with his whole idea of changing the image of the council from a trickster, somebody who was nakal, and to somebody bitter, scary, yeah. Someone who is a very clever. Yeah, so blue. Mau ngomongin apa merah di stop usut itu orang ini tenang yakin aja. Terima kasih Bu Eri. Bu Eri. Ya. Bu Eri ini asalnya dari mana? Saya berasal dari Australia. Australia itu kan luas. Luas. Ben. Oh ya. Yeah. Negara luas. Dari mana? Australia. Which part of Australia are you from? Pulau Saking Melbourne. Pulau Saking Melbourne. Bu Airi ini di Melbourne itu juga pernah bu gamelan. Ya, saya bermain gamelan di Melbourne. Datang ke Jogja setiap
Kemajuan gamelan. Dengan kisno-kisno itu saya. Nah, dulunya masih son yang jojo yang solo Pak Suwarti. Ya. Petro ini nanti ditimbali yang kayak berpikir dulu tahun nomor 11 atau nomor 12. Mayang kancil bisa, mayang kurwo bisa. Bisa. Nggak bahasa Inggris nih. Semua ya. Bu Irin. Ya. Saya mendengar Bu Irin mau menyanyi. Ah ya. Menyanyi apa? Satu, dua, tiga. Ayo. Iya, Pak. Iya. One, two, three, four. Suku, suku, batok, batok, elo, elo. Zero, no, nang, solo. Kole, kole, kupa. Kati, cito, lolo, ba. Kona, ci, oba, opare. Oba, mope, nubo, cha. Kurang situ aja ya. Ya. Saya mau mengundang salah satu teman saya yang lain. Ini orang dari Inggris nih, Mr. Scott. Please please come over. Lah, Pak. Lingo. Kurang di belakang situ aja boleh. Iya jadi. Ya, aku disilai anu, disilai anu, Mr. Swati. Sugeng dalu. Kau kailan dalu. Utang bumi jomel waktu. Swat bisa sama Samson. Gulang. Cengkitan. Buat ini kepakulan dari orang anak ini ngarepan. Aswane Swat bisa sama Samson. Mas Kot, kulo dadi nyuwun testimoni panjenengan. Mas Kot kuwi saiki wis dadi wong mulya. Nyambut gawe ning airline duwe akeh. Amin. Nah, ini wis mulya. Ya sok-sok ya bisa dadi donatur ya apa. Nah, apa wis mulya? Ora ketanggo menanggo tuku sinau. Kulo ron tebok malah bae. Eh, ra apa? Larang. Ora apa-apa tebok iki 50.000. Sino lupa 200.000 ngene. Cicil setahun iki, Pak. Ora ketanggo tuku sego kucing. Lucu oleh-oleh sing nang omah. Wes, Mas Kot. Biyen taun ayang kancil ping telu nalika dheweke isih umur piro? Sing pindah menika kula tasih umur sedasa. Sedasa apa? Sedasa wulan? Sedasa sasi. Oh, sedasa. Maksudmu sedasa tahun? Lah, nggih. Lakone apa ya kula niki? Ingkang sepindah menika Terus yang pinggir-pinggir lakon apa? Lali gue ya? Waduh. Sampai busukan. Ini harus pinggir dulu ya gue ini. Leres. Gue zaman semuanya ini mayang kecil ini umur semuanya ini rasanya gini. Sing sepindah ini kok seneng Pak Edi. Lagi kula saged nguri-uri budaya kalian
wayang kancil menika saged ditampi seluruh usia, saking adik-adik remaja ngantos sing gerang ngantos sepuluh kalian panjenengan. Ya wis tak timo ora apa-apa anggere kowe kok digali ta apa. Terus sing ping turune endi? Mantenan mriki, Pak. Oh, mantenan. Oke, okay. Teng. Oh, sing nek kakak eneng turi kae kali kan rabe. Nggih. Wah, lae gua kena bencana alam kae. Bencana alam. Mas, Pak. Nggih, Pak. Kowe nang kono, ya. Kowe ra Lodo, Lodo Inggris ya kan? Separuh. Separuh Lodo Inggris. Bahasa Inggris semua apa ya? Insya Allah. Insya Allah. Yang buat ini bukulah isin. Bapak melu dah. Ini gue. Dipantau ini. Iya, dipantau. Yes, Bapak ini. Bu Irin, silakan menyanyi sekali lagi Seluku-seluku Gatot. Lagi. Ada salah. Mengko sing terjemake sekot. Lah kok pahit. Wes. Ngapus to ya. Ana. Tur. Badhe lho badhe teng kamar mandi. Ora itu. Bu Irin. Ya. Ya, silakan. Lagi. Ya, lagi. Oke. Okay. Ngapus to bakal. Ya. 1, 2, 3, 4 Suku-suku patok Atok elo-elo Suro maming Solo Kewe payung kucang Macin cikloropo Komani ora obaya Loma ngode Kocok Nuri kore satu Terima kasih. Suaranya bagus lagi. Eh, Mas Kod. Oke, baik. Terus semangat lagi. Coba ngomong aku, Zat. Suku-suku batok, batok, ela-elo. Ayo. Singromong. Oh, nah. Itu semangat ini. Waduh. Niki, lu ngakil skripsi ini. Bisa ngomong ini, suku-suku batok, batok, ela-elo. Bahasa Inggris nih, Pak. Bahasa Inggris kok, itu bahasa Arab ora iso. Saget kula mendhet kok. Bahasa Arab. Alah, ya ngapa aku terlalu. C minus. Jenenge guru ning Inggris. Luku-luku bacok ki nopo iki? Yen. Waduh. Ora iso udah aduh pokoke, ora iso mulih menawa terus. Lagi tadi semalam suntuk mangke wayangan ini. Wis endah sirani. Suku batok. Ya. So. Sawu ngene padhe kok muni mesti dadi. Stretch the leg. Sing stretch the leg, stretch the leg. Batok e lain lho iki. Batok. Kuwi batok. Roto abstrak ini. Apa sih anda? Stretch the leg, stretch the leg. Ilai lo ini kenapa nih, Pak Edi? Ketek-ketek. Ayo. Mau belas di bagi mas ini. Rasa tabat bomul. Stretch the legs, ya pulang buat denger tos. Si Romo menyang solo. Romo is going to solo. Ngelai payung moto. The gift is payung moto ini kan umbrella, sing gulung mati. Umbrella, the gift is an umbrella for a dead people. Kok wagu ya? Pak Jendik baik rada kemeng iki. Pak Jendik lolo bah mak bedundu mak bedundu Jendik lolo bah iki mboten enten artine jek iki sing ngomong sapa eh tak kon sing bonange wong sastra Nusantara.
Angkat tangan ya Pak Edi. Oke. Yo wis. Lolo lupa, wong mati ora apa. Nek obah ngene bocah. Nek urip nyumbang lumayan kancil. Wis, kok kowe iki kono. Tempe iki mau nek. Heh? Tempe iki mau. Nggih, kono. Nek sampeyan monggo. Nggih. Assalamualaikum, training niki wonten Bu Ireng nenten kanca-kanca sanes sing saking kanca. Kula badhe ngaturaken lagu. Lagune iki anyar tas konceng. Lagune jenenge Genok-genok. Genok-genok kudu nanti mirip lagu Genok-genok. Genok-genok niku nek cara Jawa mentok-mentok. Mentok-mentok saking nggawa pake pelotong saking ke mabok niku sing basa Jawa Pak sing basa Jawa wae mentok-mentok ya saking mabok niku serapat serapat. Just don't appear, stay in your cage. Enak-enak ngorok, ora nyambut gawe. Aku lo gak pengen ngaten itu, Pak. Ngomongin wis dibule. Pripun? Sayang lan iki live streaming muncul rusuh. Ngomong manung. Ayo rapat. Piye iki, Bu? Enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Sleep tight and didn't go to work. Enak yo.
menggap-menggap dadak mong lakumu megal-megal gawe kuwi megal-megal gawe kuwi megal-megal don sik yo bat kuwi ora tau dibilangke nek sastra Inggris iki megal-megal lagi tak ngendani ana syair menggap-menggap bahasa Inggris di sing aso Bukit si Emerson harap semuanya ya Bu Bukit si Emerson monggo sepindah balik menggap-menggap nengak dong bahasa Inggris sing nyanyi Mbak Siti karo Mbak Pelangi begini parang goro loro Siti Pelangi Pelangi Siti oke Mbak Siti gue lulusan Institut Seni Indonesia Soko Ayu Soekarto Pelangi ini mahasiswa S2 semester 2 maksudnya Mala, Mas, saja Ayo, okay.
Dibutuhkan apa-apa. Ini gini bu, atau sebab komplit atau beten. Komplit ya. Komplit itu gambarnya berikut, mayangnya berikut. Nah gimana kurang apa beten? Ini sambatan dong. Sambatan itu dong. Ini bu, pancar. Sumpen, naik, kaik. Ya ini sono atur kayak pilihnya. Hai lagi aku. Wah, ada yang beripun ya. Ya ini sono atur lagi kok. Saya dicat itu belum kafe. Paling pol itu. Alasannya pakai timat. Nah, ini juga orang pakai timat. Oke, pun. Pokoknya ngeten Pak Petro. Kulo batu nih. Lampan niki ning pengke dhisik. Apa kok dhisik piye? Niki saya mesti gak malih. Kula niku gadah kanca. Kancamu yo oke, Pak. Nggih, Pak. Yo. Dua jam apa niku ngaturke kabisane lenabu. Kancamu yo ngendi? Eh, kan sing sing berono. Bro, ini bro, ini kontrol sikit kampus, sikit kampus UGM, sekolah vokasi UGM. Ayo mas, bapak, itu, enggak perlu, enggak tegak naruh itu. Oh, beneran, muncul dari gotong royong ini. Oh, ayo, rasa lebih. Sing pernah beli wani kiran sandiri ngawon itu terus siapa nih reng nah sini terus mau pelok pelok siapa sih sing anu suruh bicaranya sih tadi suruh bicaranya sih kan nah siapa Mas Dwi mau siapa iya pelok jernya, ye, satu mungkin kak dua nih, ye, yang tulung pakein itu singa nami bu, oh sama sih, mbak, oh sampai nyanyi nggak bu, oh sama dong, oh sebentar, masih selama ini yuk, kasih tanya grup gamelan dari sekolah vokasi UGM, oh bina nih, nih Miss Dewi Cahaya Ambarwati. Jadi lalu dia ngatur ke gamelan. Moga bertanya apa? Mbak sampai nyanyi ke pagi. Oke. Maris. Nah, kita lagu ini mau nggak? Lagu? Mikir-mikir di sini. Nah, tak lagi kalau sedang mau bikin. Lakunya bisa pak, cacai ini juga lagi rasa peti-peti orang yang itu sering kulino pak sing suruh kali dasar sing suruh mulai, lalu di rupis laku ini pun kali nopo mawon songke kali penghijauan songke kali pun penghijauan songke nge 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 Sungkeng rumien. Sungkeng rumien. Sing suruh mawon salah ora apa. Ini kok katanya gimana kira kok ini kok apa. Pun monggo, Kasita. Baleni, baleni, baleni. Baleni ora apa. Ramopo. Iki wong salah. Wong salah boten apa kok tapi bareng-bareng. Nah, wis pinter ora jane ngene. Kok te beli itu nang bukti kira. Nanti ya iki ya. Pak. Potongi, potongi. Thank you.
Tak, ya perisal. Ising aku kui sing gawe lagu sapa? Ayo. Ayo berarti tak kandake lho sing gawe. Soi sing guys. Apa? Solo masih lagi. Nah, kira iki. Niku Kiai Solo. Sinten? Pak Bruno. Lagu penghijauan. Nah, sing seru. Moga. Atas. Biasanya naik aja, ini jadi ngetek. Ini dulu sama.
jeneng-jeneng. Ngebutan yang jeneng-jeneng, saya ingin balesan. Itu lagu asik, orang kita tak bongan di sini. Ya, wis. Gue tak pengesan nih, dirampung ke cerita nih. Oke, pun soang-soangan. Thank you.
tang diantar nongko aja tinggung ing sa tengah alas gebang diantar ono sawit siting sendang cilik kang sinebut sendang Tirtosari senat yang to cilik sendang Tirtosari bening banyune merasasat iso kanggo ngilung ora mokal yang sedang mau dadi jujuganing satu kewan kanggo tumung wing ing kono uga dadi papat gununge bangsaning iwak ana potes ana lele wader tutup ramek sepat lan separuh dalane kono saki wonten ing sendang bangsane Kidringran lan ula padha mapan ana gumpul utawa wit-witan kang dhuwur samene ana kang mapan ana wa cilik-cilik sak cedake sendang ana wit pelem kira-kira wis 50 tahun dure udakara 30 meter ana sang isore wit pelem Pangeran Hastipaka diupakara dening Gajah Maruti lan satu kewan liyane lembu si kancil dicaritake sang pangeran ketaman panah racun ing netrane panah racun saka prajurit Artapura anjalari pangeran Hastipaka muto pangeran uga para satu kewan adik sing gawe dongeng ana kaelane kahanan para satu kewan ana nas gebang tinatar bisa tata salma omong-omongan kaya menungsa lumrah mangkono selatune Gajah Maruti konco-konco kabeh opo samune kanggo sang pangeran wis dicepakke iki wis wayahe sang pangeran kunjung jamu sapa ya mau sing ngepake jamu sapa ya sing ngepake jamu
ketimpen iki Sang Pangeran Hastinapa iki waduh. Iya lah, piye to ya? Kae mau kok malah jero ora bisa ningali sultane mripat arep muni matane iki angel lho. Lagadu netane uto malah. Eh, Maruti. Maruti. Opo, Cil? Iki kanca-kanca liyane iki do ning ndi? Kanca-kanca liyane kaya ta. Unta, unta iki ning ndi unta? Lah kae. Lah kae rek urun dhewe wae unta. Sopo meneh sing bertakoke. Kae kebo kene kula nek ditata ning kene kabeh ora cukup. Eh ana nguyuh yo ning kono tapir ning kono. Macan dibong sing adek kaya ning kono. Ning dise kono kae. Ben ngono. Oh, nanti nek dikete ning kene clear kene ora cukup. Iya. Eh. Ya, wis pokoke saiki awake dhewe ngopo karo Pangeran Hastinapa amarga Pangeran Hastinapa kuwi kok saya suwe saya lemes. Ora gelem. Makem kuwi dahan. Ah, piye? Jamune mau wis suruh, terus wis jamune wis sak gaweke. Jamune apa? Tung sing. Tung sing. Itu tung sing. Iki mau si skubidul nanti. Boh kamu. Ya mau aja kalau kancane. Itu ya mau. Ya. Pangeran Hastinapa. Sampean kok iki. Nah, paling nopo niku pambiyan tuh karo gajah-gajah ini wajah yuk pahlawan tenan nih masih pokoknya pahlawan lingkungan hidup ya wis pokoknya awe gini gini ono ini gini ono apa-apa nih mengkursi melayu kancil ya mengkursi melayu aku wah gila enak kono satu kewan ngerebuk ananesa Pangeran sing kudu diupakara ocak katon ana ngawang-awang abure manuk dara wadon tumulih besut saka dhuwur mlangkring ana kikire gajah Maruti. Aku kene karo Doro sok bingung.
di sing wadon, di sing lanang. Nek bebon aku ya ngerti kuwi cedhak nek lanang. Ya ora apa-apa kok kancil, sesuk nek kowe ning gonku tak ning gumponku tak kandhani. Dora wadon iki kaya ngopo? Dora lanang iki kaya ngopo? Piye? Arepmu iki piye kok? Mrene iki mung besuk saka dhuwur. Tak kandhane ya kanca-kancaku kabeh. Aku mau mabur kalangan tekan desa-desa ngendi-endi. Ngalor tekan desa Kancilan. Ngetan tekan desa Wedusan. Mulang adoh tekan sawijining papan sing akeh menungsane menungso ngadon pondo dandan ayu-ayu capet-capet aku kurmus kan dhuwur ana wong-wong sing pondo celantu sarkep-sarkep ngono pun jenenge desa kuwi apa piye lah aku nyelawat medhun lan mencok ana sak dhuwure omah sing cilik terus reyot lah terus kepiye lari aku urung ning ngarep omah ana sawijining mbok rondo lagi maku anake lanang mbok rondo mau nangis lan sesambat ya anake lara wis pirang-pirang dina dheweke wis ora duwe-duwe kanggo nambahke neng juru tombo kenapa sakit banget kanan nih Ratri Ratri siapa bisa ngomong ini? Aku oh sak pangeran yang kangen diko iya rumah no Ratri coba cukupan benik-benik masak cukupi sing ono celono cindi sing tak nggo iki. Kawanen ana omahe mbok perondo mau. Supaya benik-benik emas mau bisa didol lan duwite bisa kanggo nambahke larane anane. Oh iki sang pangeran sedika ngesake dawuh. Thank you.
piye nggonmu menyang omahe Mbok Rondo apa wis mas-masan mau wis mbok kene iki. Inggih, Sang Pangeran anjen kula wau dateng griyanipun Mbok Rondo sampun kepanggih. Mbok Rondo sanget. Namung kemarin matur Sang Pangeran. Matur ratri. Anggen kula wangsul wau kula kalangan ngantos dumugi tratak nantoko kula. Kula ngaso sak perlu pados toya kangge ngombe. Lajeng kula besut wonten setunggaling griya. Nanging pranata ingriku kula boten manggihaken toya. Lah ingkang manggih griya menika setunggaling bapak tani. Sak dawuhipun kula ngaso kalian ngempet ngelak kula mireng pasambatipun ingkang gadhah griya. Sabin lan tegalanipun sampun boten sagedipun tanem ing margi telatah mriku sawang keterak ketiga drandang ingkang panjang. Saengga boten saged ngasilaken. Kamangka Pak Tani wau betahaken sanget arta kangge biyo pasinaonipun anak-anakipun cacah wolu. Kula mireng botane tansah nangis. Ratri, kawon nuwun Sang Pangeran. Lan kadang-kadang kula gebang tinantar. Urip ning alam donya iki ora dhewe. Awake dhewe ora bisa urip dhewe. Awake dhewe kudu turung tinulung. Ratri, kawon nuwun Sang Pangeran. Aku njaluk tulung sepisan meneh. Jupuk obar leang sak cukupi sing ana klambiku iki. Gawanen menyanggone Pak Tani. Muga barean mau bisa kanggo nyukupi kebutuhane. Sediko. Thank you.
siji sing direbuk kanca kancaku kabeh ana ngebang teater. Sang pangeran kuwi mujudake pawongan sing menehi pengayoman marang para satu kewan. Ulo ayo podo bebarengan ngusat ani piye bisane sang pangeran iso mari. Lanak wis mari banjur didadake lurah. Lurahing satu kewan ana alas gebang tinatar kene. Bojo kancaku kabeh apa kowe podo sarujuk. Sarujuk. Kepiye monggo panemu bajil kowe sing dituwake ning alas gebang tinatar kene. Nek aku lho iki apike kanca-kanca satu kewan kene iki ditakoni kabeh ora mung setuju. Pancen dipun ngendi? Bok. Woi. Wis ana sing manduri. Ora mau ndang-ndang aku. Saiki ngene. Kowe setuju ora nek Pangeran Dasti Poko kuwi ditandake lurah. Nek aku sing pantes dadi lurah kuwi ya bangsane macan kaya aku iki. Mergo bangsane macan kuwi kuat. Ana macan lurek kaya aku iki. Macan kumbang, macan tutul. Ning yo iki meneh nek kanca-kanca wis padha serujuk yen Pangeran Hasti Poko ditandake lurah aku yo mung manut. Kadang-kadangku satu kewan olas gebang tinatar kini inggih kados pundi sang Pangeran. Aku matur nuwun. Matur nuwun dene kowe kepengin dadekake aku lurah ana alas gebang tinatar kene. Nanging aku ora sanggup. Amarga sing bisa ngatur kowe kabeh ya mung kowe satu kewan ana gebang tinatar kene. Kata-kataku kabeh. Kok aku krasa sayang. Kok yen aku tinggal dhewe ora kene. Aku arep masuk. Dewan-dewan kabeh kanca kancaku kabeh iki sang pangeran arep masuk. Awake dhewe ayo padha ngale sawetara yen sang pangeran iso sare. Rapapak,
jati sang pangeran. Thank you.
orang kaya uangnya gue enci.
poko. Langit sing mau nepat jak jinglang tegak tak paling labu lan mendung gelang kendaru. Kekrungu murup suarane angin sinar tak lejeng tatik kelibarah. Satu kewan olas gebang tinantar podo boleh panggilan. Pocap akan peti siratri nonton karang sing dan kirisi peratri banjur nyepel nyepel kono sajane sang pangeran sajak pemito pengayoman. Sorongo sang pangeran, pangeran asih pokong ngerang keh ratri semurni menai pengayoman. Naliko sorong saking kecil angin kampung, anjalari rungkate wit peleng sing kanggo mapanake sang pangeran. Wit peleng kebuli sang pangeran lan ratri. Awi soko kersane sing gawe urip kekarone tutup tulisnya. Kudu jarake kegelutan kanggo nentokke
sopo sing paling kuat. Oh, sarujo. Ayo diwiti.
Ini, ha? Ini mikir wae. Cukup wae. Hah? Iya. Ini terima kasih.